langsung bawa. Ya. Mulai aku mulai. Ngeleh. Mulai aku. Mulai. Mulai. Oh lah ya disurai karo iki wong-wong iki. Ya. Murid tanyar ya digarapi. Yang kok tak terken arep mulai. Pun mboten sah saestu. Hah? Mboten sah saestu. Tak terken kok mlaku ning kan. Iya. Bisa. Ayo. Hang derek Ria, woi meneng opul. Ria. Duet Mas Dang. Jonge Petruk Ya, iki suara penggirang apa suara dalang? Dalang lho. Ya. Dalang. Priya bagus kang olah budaya. Bayuh piye? Makin apa ya? Ya. Sawan menyang kutha Ndara terus kayong Selendang kuning. Yo. Selendang kuning kang saking wuke Kimpul prek. Saling melengkapi. Melengkapi. Ya bener kok saling melengkapi iki dalang tegese kudu ana sindene ngono lho. Dalang tanpa sinden ora iso mlaku, semono uga. Ya. Masuk. Aku tanpa dhek ra semangat. Asem tenan. Ya. Angungrung marang bendara sang tiah ayu pijer ngincangake alis Ora bareng-bareng ora. Iki mau mobil dhewe-dhewe kok. Yo. Terus tresno sesideman.
sesideman ki ya cen ning ati mak celes ya. Pemeneh ya ya. Apa kok? Bu. Urip ana kudu Yo. Yayeng ya. Sing nyanyi ya apik tenan ya. Apik napa nih swantene napa apane? Ya kabeh ya apik. Iya. Lirikane ra ngwati. Iya. Ora ngwati. Sing iso ngarani iki meng aku, jenengan rasa. Pendelet ora. Iya, ya. Urip ana kutha Sampun ngatur, mbok ya sing komplit. Gur Mazda.